ketinggalan wis gimana yuk rabi ambek aku ae. Riko cek ru rasane wong mari sunat. Penak ta nyantol-nyantol Riko iki. Jam-jam aku tambah ngelu aja ngomongno iku tok ae wis. Karon kon lek ketemu Gimon kok ngonen mule. Mani, Mani. Mani. Lho. Apa sih jam? Kok iso tadine tambah lama iki kon. Iku kon jam. Iki kon. Iku kon jam. Ayo. Karjo kon kok gelem le diakali sapi. Mbok diculno nak sapi ku cek mangan dhewe. Ora ae weh. Lah iya le. Assalamualaikum. Miska. Ke. Waalaikumsalam. Loh, Mbak, kene men buah, Mbak. Ana apa sih, Nduk? Jarine golek aku kok niku manduk. Ya Gimon iku lho, Mbak, tibake bener. Apa jare Riko sing ngomongno nang aku? Lah aku tau ngomong apa sih, Nduk? Genahe, Nduk. Ya sing jarene Riko blembing ngono iku lho, Mbak, tibake temenan. Loh, lido awis. Aku iku kate ngomong nang awakmu iku omong mingkem, Nduk. Lah iya, Mbak, kok kebaca temen. Kali Gimon wis gerang kaya ngono iku lho. Lah wong jeneng arek merje yo. Ya mungkin ae wedi, Nduk. Lah mergane, Mbak, aku rumah tangga pirang-pirang puluh tahun ora duwe anak. Lah ya, Nduk, mosok kon niku gak iso bedakno si Miske. Lek jenenge mari sunat ambek guru ku mosok gak krasa njel-njel ngono sih, Ke. Ya Mbok, lah wong aku lek ngono iku wis gak mikir apa-apa, wis ngrasakno penake tok. Wong sing tak bayangno iku duduk Gimon, aku bayangno Mas Andoko. Lah Nduk, kon iku Mas wong tronyok mbok jok nemen-nemen Miske. Bare lek mari sunat ambek enggak iku ya ado tak bedane, Nduk. Lek mari sunat iku biasae nyanggrok, Nduk. Lek guru sunat tanpa nun sewu drusu tae, ngono lho, Nduk. Nduk. Per, Apa Jaul? opo yo YouTube Badri TV lho, kok ngene-ngene tok ae. Kabeh ku ya butuh proses Jaul, ora moro-moro gede. Asline yo penak langsung gede, Per. Ya gak penak Jaul. Engko lek moro-moro gede Riko sombong. Kok iso, Per? Ya iso, Riko malah gak ngrasakno soro dhisik. Ngene lho, Hul. Pelembungan iku lho, Hul. Lek disebul langsung gede, cepet meledos. Tapi lek disebul alon-alon, kalem-kalem, gedene yo awet. Oh, ngono ya Gusti Per. Ya iya Caul, sing penting iku jangan pernah berhenti berusaha sesulit apapun keadaanmu. Kamu juga harus tetap istiqomah dengan apa yang kamu jalani. Yakinlah semua itu akan membawa keberkahan di dalam hidupmu. Entah waktunya sukses itu kapan, yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sira, Per. Aku kok tahu krungu kata-kata iku yo. Ya Hul, wong iku dawuhe Gus Ikdam. Mangkane lek pengajian iku rungokno. Sip. Oke, baik Gusti Per. Ya tak pikir saking nek Gimon niku, Mbok, keciliken. Gak ero lek gurung sunat. Wis aja mbahas iku ae, terus Gimon iki ya apa solusine? Ya disunat ta, Nduk. Tapi ya iku syaratnya aja disunat dek dokter, Nduk. Gak makan guntinge, Nduk, lah wong areke buntek kon niku lho. Lah terus kate disunatno nandi, Mbok, lek nang dokter. Ya tak sunate wis kene, Nduk, tak sunate dhewe wis. Jare Riko gak isoan, Mbok, lek ketok barang ngono iku. Wis kene tak ngeke-ngeke wis. Lek ambek wong akeh aku ya iso ngempet ta, Nduk. Ya jelas gak kira gelem, Mbok, Gimon. Lah wong nang suntik kaya wedine kaya ngono, apa maneh ate diengek-engek gak dipati rasa Riko iki.
Yo penting ta wis ke dicelukno polo-polo tangga nduk. Dicancang. Sing penting saiki arek golek ana cancangan aja letu metu. Kekarepane turut ana jalon sutra wis. Ngono lho, Nduk. Lah dicancang apane, Mbok? Lah wong arek elo kabur wis mulai mangisu. Wis ta lah, Nduk. Lek gimun mari ngene mule. Apa cari aku lek gimun ae. Pokoke aku gelem gedrung lemah ping 3 ae wis mule lek gimun ae, Nduk. Iya wis, Mbok. Kabeh wis tak percaya nang Riko. Apa jare Riko? Iya, tapi lek wis mule cancangan sing jatuh. Njaluk apa turutono mangan dolangan wis, pokoke gak ucul. Gak ngamuk le yo. Ya ora ta, pokok kon lem kaya biasa kaya gak rugimu nae kok iki. Teko apa jam? Trobos iku lho Mak Tri. Sing gambar motor iku lho. Iki lho sing nang rokok trobos. Ya opo Mak Tri lho kesukaan. Utang lho iki. Durung bayaran to kandoko. Yung biyong trobose utang. Aduh, asik pengenyekan Mak Tri rek. Gimana sih? Aduh putunya rek Alia. Masih ono jero tok. Aduh, sepeda rek. Waduh wangi ini rek. Biasa lek sepeda cewek nih jog-joge ini ambune kari. Waduh. Masih kecut ngene lek ambune perawan masih seger. Wah liya rek. Lho. Kali wong iki kana omah kok dikoplang silawangi rek. Kok asih dibelak silawangi iki. Mosok mul-mule sih. Pol. Amul. Loh, Mbok. Lho. Wis mule ta, Nak? Iya, Mbok, mangisu aku mulai. Lah jare kon niku mang kerja, Nduk. Mosok kerja kok diluk temen sih, Nak. Jane ku mbok mit pamit nang sing tuwek. Gawe ratake sing tuwek to kon iki, Nduk. Jare sapa sih, Mbok, kerja? Aku lo ngurusi omahku nek kono eman kosong, terus tak dol. Lah opo didol barang iku, Nak? Kok ora eman kon? Lah anakmu besok ya opo, Nduk? Lah lek anak-anakku wis oleh bagian kabeh, Mbok, teko mbambahe. Terus omahku sing iku bagianku tak dol. Lah terus putuku sing cilik meja niku mangkone endi, Nak, besok? Ya cek emang ndek kene wis, Mbok. Iki mari kita duwikane. Soale kan suka lek ngontrak terus. Lah ya kon ku wis duwe ta, Nak? Ya duwe, Mbok. Lah duwe dodol luman ndek kedol iku. Lah payu piro sih, Nak? Genahe kon niku kok asih butak kon niku lho. Ya gak akeh, Mbok. Mek payu 2M. Lho, gede ta, Nak, omahmu iku? Ya gak sepiro gede sih, Mbok. Tapi kan di tengah kota. Dadi rada larang. Walah, lah lek 2M, Nak, kon gawe tuku ganjaran susu-susu, Nduk. Lega aku ngene iki wis lek kon duwe-duwe, Nak. Kapikiran kok. Karepku cak mul gak kerja metu ngono lho, Mbok. Cek penggawean ndek kene rumah-rumah Tegal ngono. Ya wis kongkonen mule we, Nduk. Arek iku dibel. Ambek lek duwe-duwe iku mari ngene ya ambek diputer, Nduk. Kena dicokot-cokot alot, Nak. Ya iya, Mbok. Karepku kepingin gawe dodol toko-toko cilik-cilikan ngono ku lho, Mbok. Ambek nang cak mul ya cek gawe tuku sapi, piro ta piro ngono. Cek anteng ndek omah. Ya wis lek ngono, Nduk, mateng berarti pikiranmu, Nduk. Mari ngene kelakuan sing gak bener iku wis dibuak we, Nak. Ya wis lek ngono mbok tak nang mburi sik ana perlune, Nak. Sing Mbok. Apa maneh sih? Mbok, iki lho sampean gawe blonjo. Aduh wis gak usah wis, Nak. Wis Mbok ta, wis Mbok? akeh duwike nak di omah, Nak. Wis ta lah, Mbok, Wis trimo ta lah, Nak. niki. Ojo, Nak. Aku cek seneng ambikan. Ojo ta lawe, Nduk. Wis gayen dhewe, Nak. Wis kak Mbok, titik eding. Iki engko tak kene Mbok Mina. Cek padha-padha wong tuweke ya. Oh, ya mulura rezekimu, Nak. Yo Mbok. betul, Nak. Yo wis Amin. mbok tak merono matur suwun, Nak. Yo. Sampeyan gak mlebu sik ta? Yo we, Nak. Lah si ono ta ndek Sunik Yamini lawan mateng. Lah lapo kon nggo jam? Kok tadi ngambus-ngambus sepeda kaya arek-arek genang ngono. Waduh, rondone rek. Kate nandi jere?
Cangkemmu jam. Kok iso rondo-rondo ngono sih kon? Ya iya ta ya ke. Long gimun gurung sunat ngono dilungkas ya pegatan tari iki. Jare sapa kon jam? Kok iso lambemu ngomong kaya ngono? Dikandani sapa? Lah ndek media sosial iku ana tulisane gimun kono ane ndeloler koyo semongko gondok ngono. Berarti ya gurung sunat. Gimana sih iki? Media sosial apa? HP, TikTok iki lho. Kok kemeru temen kon jam, padane duwe dia HP iko lho. Lah wong infone durung tutuk ndi-ndi, lah wong-wong ae lho gurung ana sing ngero. Lah yo berarti bener yo. Ngaku yo. Wong asline aku bercanda kok. Wis, tapi kon meneng lho jam. Lambemu aja rame-rame, sampe krungu wong blaen iki. Tenang ae wis, lek aku ya ke. Mbak Ni, Aduh, boko gire. apa sih jam? Anu, tuku apa kok? Kate golek lawan mateng. Apa sih tingkahmu ku lho mbok sing genah. Pegatan wis ya ke gimun iku. Mandeke gurung sunat rekod botno. Ayo rabi ambek aku ae wis. Wis ta jam aja ngedobros ae. Tapi tak pikir-pikir lek omonganmu ya bener jam. Gak ngono mari ki lek wayahe gimun sunat. Wong kampung ya jelas seru kabeh. Lah iya ya ke. Bener jari saya ini. Tinggalin wis gimun ayo rabi ambek aku ae. Riko cek rasane wong mari sunat. Penak ta nyantol-nyantol iki. Wis jam aku tambah ngelu aja ngomongno iku tok ae wis. Karon kon lek ketemu gimun kok ngonen mule. Mani, Mani. Kok ngire. Mani. Lho. Apa sih jam? Kok iso tadine tambah lama? Iki kon. Ayo kon jam. Iki kon. Ayo kon jam. Ayo kon. Ayo. Ayo kon mat. Ayo. Ayo Riko. Aduh, wis mat. Ayo Riko. Aduh, wis mat. Makane bulune ndek isor kono rek. Bae sak teko kene. Nyeluk sapang sajine kinmu. Assalamualaikum salam. Kotong salam bide salam. Oyote salam. Urete salam. Sapang sajine kimun muliyo. Konten tintenteni pochomu muliyo bun. Bismillahirrahmanirrahim. Seku sase sumpengku kembang telasya toase cedek ase. Ojo maneh gak capang payine gimun. Gak welas ase marang capang payine miske. Wong tuane gimun, bapane gimun, ibu bapake gimun, biung-biunge gimun iku ase nang miske mulya mun. Haiya. Iki ngono warisan teko jerakanku di Hong Kong. Haiya. Iki owe lantarano hajate miska hanya explore you know air for fish na feel ho you know hanya ho hai set blop you know air from la hai ho hey kimun alhamdulillah harakatah Ini teloan mulai lek capang payine kimun ai. Lapo ndek kono? Loh, Mbak. Kapan sampean mulai bajeng? Wis mangle mulai. Lah lapo awakmu kira-kira ndek kono iku? Golek ondor-ondor, Mbak. Lah lapo le wong wis gedhe ngono. Katon ge opo ngono ondur-ondur? Ya kayak dulinan, Mbak. Lek diomongnya ondor-ondor iso mundur-mundur dhewe. Oh, lek kon iki le ono-ono ae.
Mbok nandi ndek omah ta? Gak ero aku, Mbak. Wong aku dolen tok durung mulai blas. Mari kene lho lungguh, ojo keruk-keruk lemah tok ae. Kenapa sih, Mbak? Mang sekolah sangu piro? Kuwi jajan apa urung? Ya jajan, Mbak. Tapi ndek sekolahan tok mang sangu mek 2000. Mosok ajeng iku rupane. Lah kapan arek iku lek mule? Pakai-pakaiane ya malah riji koyo ngono iki rupane. Berarti saiki urung jajan ya, Le? Durung, Mbak. Kino kan jajan. Wih, akeh temen, Mbak. Tak kena mbok ae wis engko. Lu gak usah wis, kok mbok tak kekane iku kan jajan. Duwe emen saiki kok akeh, Mbak. Biasanya paling banter ngekeki aku mek 2000. Ya alhamdulillah, Le. Mbak Ne mari oleh duit gede. Alhamdulillah. Berarti men saiki soge ya. Ya gak soge, Le. Sampeyan cukup iku wis alhamdulillah. Tapi sampean kudu eling, Mbak. Dawe Gus Ikdam, ojo leren-leren dadi wong apik. Dan jangan berharap balasan kebaikan dari orang yang kamu perlakukan baik. Karena apa? Ketika kamu mengharapkan balasan kebaikan dari orang yang kamu perlakukan baik. Karena belum tentu orang itu membalas. Yang ada hanyalah kekecewaan. Karena harapan yang paling baik adalah harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak Gus Ceper. Kon kok malah pinter ngene, Le. Tak tambah wis, 100.000. Loh, ya suwun ya, Mbak. Wis aku tak budal ya. Sik tak lamun. Kale kon biyen iku ya sunat karo aku. Kok iso kon gak sida sunat iku ya apa ceritane? Yo ngene lho Don, aku biyen iku mlebu iku ora sunat. Lah terus, kale kon iku ya mlebu bareng-bareng. Lah aku biyen kate mlebu kamar sing ndek ruangan ge sunat iku Don. Ketok guntinge iku aku balik wedi. Lah balik nanti kon? Yo balik Don, terus aku noleh nang pawon ketok soto kon. Yo mangan ta aku. Aduh, lah kon ancene badokane tok asih didhisikno mun. Lah wong aku budale gak sarap kon iku Don, dadi ketok tumpeng ana sego kuninge barang. Yo menggok aku nang pawon. Wis, lah enek kon saiki. Terus, lek wis kasep ngene ya apa guntinge? Wong gunting ora makan. Waduh temenan Don, tak go nang Bosari, nang Blembing. Guntinge genok sing makan. Lah lasri lu iso kobong kon niku. Duh, lah iki solusine ya apa rek? Wis ngene ae mun. Cek nang beres urusane iki kon ya cek nang rukun karo bojomu ae mulai ae. Lah apa mulai aku Don? Wis ta lah ayo mulai manut aku cek aman. Waduh, mesti bengkrong-bengkrong tok. Ayo wis, ayo. Iya ayo wis. Le, ceper. Nyok dilu. Apa Sami? Wis tak lari yo. Sopo iku mangko? Mbak Ajeng Mi. Lho, iya temenan ah. Lah terus iku duwe sapa kok akeh temen? Dikai Mbak Ajeng Mi. Lah kok akeh temen ajeng lek kek ikon. Akeh duwe Mbak Ajeng saiki Mi. Kalah lek meyan ae. Kok aneh temen yo. Wingi mule duwike yo akeh jerene saiki dadi pengusaha. Terus mari kono ajeng mule duwike yo akeh pisan. Padahal arek loro ki lho sintas budal kerja. Mosok penggaweane gak genah kabeh. Ya aja sauzon ngono Ami. Berprasangka baiklah kepada semua orang, maka berlimpah kebaikan yang datang kepadamu. Angge Gus Ceper. Ya wis lek ngono. Ya Mi. Heran aku rek. Kali lek loro iku kerja ya gurung sepiro. Tapi mulai kok wis padha sugih kabeh. Lah di kafe omplonge damar yo. Sanset iki Mi. Assalamualaikum. Salam. Hei. Mbok.
Andi sampean, Mbok. Sampean ndi sih, Mbok? Kok peteng temen lumae? Aduh kali ya aku kan nungguin kakine copot. Astagfirullahaladzim. Kurang nih, Mbok. Kalau kan rumah Riko lo kok peteng temen. Aduh, apa ya kurek. Rumah Riko lo lampunya mau dipono, kok peteng temen. Kano, lampune kano. Bareknya aku iki lho ora duwe brodolan rambut. Alah, wong aku wis tuwek. Kok bume wong ae sudah ludur padane mlebu kandange petik kon iki. Aku ora golek brodolan rambut, Mbok. Masa Riko lali nang aku. Jenengan iki sinten nggih? Ya Allah, Mbok. Aku iki lo ajeng. Lho, masa iki ajeng? Ya iya, Mbok. Aku iki ajeng wiji 1A. Anak Riko. Lah kok malah mau biar kaya ngene, Jeng, pacamu. Gak kacamatane jaran barang. Masa wis lamur? Sik ta, Mbok. Umar Riko kok malah peteng ngene, Mbok. Apa? Kaya ngene padange iki peteng. Lah peteng ngene, Mbok. Oh, ya coplok antara kacamata jaranmu iku cek gak peteng. Oh iya, Mbok. Barek lapa ngono kon mule. Jarene winginane minggat, gak kate balik rene maneh. Jare sapa sih, Mbok, minggat? Aku lo wingi nang Surabaya. Jan ora gubis nang kon blas aku, Jeng. Barek wong wis anteng-anteng ana ndek omah lapa kon minggat-minggatan barang iku. Ya ora, Mbok. Aku rono iku ana urusan. Iki lho Riko tak gawakno oleh-oleh. Kok gawak nopo aku jane wis gak usah ngini-nginian kon rene. Iki lho, Mbok. Iki ana androk ambek sewek. Winane aku ketok eling Riko, tadi tak tukokno. Tak kira kon iku wis gak eling, Jeng, nah aku. Ya jarne wis ana nek kene golek kober tak deloke. Iya wis, Mbok. Lek ngono aku tak mulai yo. Lah kok susu ae sih kon, Jeng. Aku urung mulai, Mbok. Iki lho. Aduh wis gak usah ngunu-ngunuan aku. Wis ta, Mbok. Aduh gak usah. Mang, Wis Bapak. Mbok Marlena ya wis tak kei titik-titik ambek sampean. Oh, gak usah ngini-nginian jane aku. Wis ta, Mbok. Wis aku tak mulai yo. Oh iya. Assalamualaikum. Heeh. Ngene iki kok awak saking gak butuhe gawe tuku beras, tak kira tak tampani, Jeng. Yo, tapi lotong.